Kesupen apa terus pundi? Asmane sinten nggih? Tarian nate cecetan kalih kula jenengan. Senengane. Jamane tesik BBM-an niku lho. Nggih napa? Oh, nggih. Asmane sinten cobi? Nami kula Lian Sindu. Lia iki kenalanku kebuangan lho. Lian, nek kula ngangge N. Lia sing ning Bojonegoro. Nek kula ngangge N Pak Dalan. Oh, nganggo N. Nggih, mboten enten liyane. Nggih, niki anu Mbak Lian. Oh, Mbak Lian Sindu. Nggih. Oh, alah. Sampean wis kecandak, no, wis kecandak. Iya, Mbak Lian Sindu. Heeh. Mangga akaturan nyekar menapa menika? Banyumasan. Ya. Napa? Pamundutan mawon wau, Pak. Napa? Pamundutan. Menawi wau wonten sing napa nggih? Wonten ning ketoke niki dari grup pemuda Senomania Petanahan Kebumen. Waduh, Kebumen rawuh mrene. Heeh. Request lagu linting lungiting. Ha iki tulisane ra cetha kok, kudu salahi mataku. Ya, lungiting asmara kembang rawe saking Mas Agung Rabib. Nggih, Petanahan. Terus iki. Ha iki bajing loncat Mbak Ayu sing disuwun. Oh iya. Kalian Glupa glape aja mesem. Apa to iki lho? Kagem mengenang swargi Rama